anak ning semanten ugi sugeng kula konjuk wonten ngarsaning Sang Cita Ratu Diah Ayu Sri Sobasi. Oh ngaten nggih Kakang. Panjenenganipun Kakang Koncar. Si kula Kanjeng Cita Ratu. Semenawi panjenengan pangitipun ingsun panjenengan pun tampi Kakang Koncar. Kula tampi minangka lumeber sedaya kawula wonten ing Kabupaten Lumajang. Namung kula ngaturaken sembah pangabdi konjuk Kanjeng. Iya Kakang Koncar. Panjenenganipun Kakang Seto bawah mikir. Nggih, kula Kanjeng Ratu. Semenawi kelar sira kang wajib ngopang ing pangestu sira kuwi Kakang Koncar. Inggih, kula tampi Kakang Jimat ing boten sugeng kula konjuk Kanjeng Ratu. Kakang Lebendel. Kasinggihan kula Sang Cita Ratu sajak ekok dingah wonten ing saklebeting manah boten kados dening adat lupiya wonten punah kata Sang Cita. Kepingah ing manah ingsun amargi kula ngertos sedana kala wonten ing kraton Majapahit. Dinten sakmenika ingsun kepengin mangertosi pripun usahipun panjenengan kala semanten kula pasrahi jagi wonten ing kraton Majapahit Kakang. Wonten ing kraton Majapahit katentreman sampun katemmoho. Saya wonten salah satunggalipun bupati Anggan nggih Minak Jingga Guru Bisma saking Kabupaten Blambangan. Kepareng matur sedaya kala wau sampun kula pasrahaken dhateng anak-anak kula layang seta dalah layang putih. Lah mila saking punika panjenengan kula suwun mendha sak mentawis kula tak murba kalih anak-anak kula layang seta layang putih. Inggih Kakang. Der, iki Sang Cita Ratu nyuwun pirsa. Bab perkara Bupati Blambangan Minak Jingga Bisma kang nalika semana nagih janji ana ing Kraton Majapahit jer piye pungkasane to. Nggih, Mong. Saestu. Tiyang-tiyang Majapahit sedaya sampun wis katen Kanjeng Rama. Wontenipun tiyang saking Blambangan ingkang nagih janji wonten Majapahit. Ya, Sedaya sampun wangsulaken. wis kok balekake. Lah kowe Terus apa kang pun kampas layang soto. Sedaya prakusan tim apa sampun sami kudu wonten ing bagus tenang. Yen to kowe duwe tanggung jawab Sang Cita Ratu pun nyata to. Wonten ing Kraton Majapahit waton tasih wonten Patih Lugender boten badhe kalampah geger wonten ing Kraton Majapahit merga wonten sing dienggo agul-agulan. Iku rakyat to, rakyat to. Nggih, ora ana liya agul-agule ana ing Kraton Majapahit ya mung layang seta lan layang mitir ya ta ya ta wonten dalem sewu Kanjeng Cita Ratu. Panjenenganipun Kakang Koncar. Menawi to kepareng kula badhe wawan pangandikan dhateng Kakang Patih Lugender. Semoga Kakang Koncar. Kakang Patih Lugender. iya piye Jan
Raden Mas Layang Seta dalah Raden Mas Layang Kumitir. Menawi saestu ngadepi Dipati Wulubisma minak digonake janji wonten ing negari Majapahit. Lho kira-kira niku menang apa kalah? Gek-gek kok kalah muni menang. Wong-wong saka ing Kadipaten Blambangan dheweke kepen munggah nang Majapahit dhek mlayu etok-etok nutur yen dheweke kuwi menang. Aku percaya yen to anak Layang Seta lan Layang Kumitir kuwi menang. Menang tau, Ger? Menang tau, Ger? Kakang Patenu Gendeng. Iya. Sampeyan iku eling apa? Nalika ning Kraton Majapahit komplang Kanjeng Adipati Sindurareja minangka bakal wakil ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya Brahmatunjung ingkang supaya kusumaning ayu kencana wungu ya Sri Sobasiti minangka dadi ratu nyang Majapahit. Kelakon dadi ratu nyang Majapahit. Biyen Kakang Lugender kuwi pangkate napa? Biyen Lugender sadurunge dadi patih kae Harya Jejetan. Jenengmu Harya Jejetan. Komplange Kepaten Majapahit diparingi panungguan Patih Majapahit kanggo jeneng Patih Lugender. Kamangka nalika semono Kanjeng Adipati Sindurareja ngadepi Dipati Lambang wae ora kuwowo. Patine Kakang Dipati Sindurareja saka tangane Dipati Wulubisma minak jiwa. Garwaku Mintarwati uga gugur ana ing madyaning peperangan saka tangane Wulubisma minak jiwa. Lho, kowe kok matur yen to Layang Seta minangka Gatut kancane Majapahit Antarjane Majapahit. Kamangka Ratu Putri Ratu Wadon iki ramung nang Majapahit. Nalika semono ana ing kraton Keling-Kalingga, ratune uga putri kang aran Dyah Ayu Singma. Patihe Mahatmi Sinta. Wong ratune wadon, patih wadon ora ana pawongan padha lepis. Wani karo ratu wadon lho. Iki ratune wadon Kanjeng Jeta Ratu Kencanamu Sri Sobasiti patihe yo lanang. Lho, saben-saben ana geger kok ora iso ngamuk. Sampe niku patih apa? Lho, aja ngenek karo Patih Lugender sing minulya. Ya ora to? Ya ora. Aja ngenek. Aman Kalingga kalau mau coba benten deh. Ana Kalingga Ratu Sima lan Majapahit. Ya merga Majapahit saiki akeh wong sekti kasunyatane Layang Seta lan Layang Merga Majapahit iki patine lanang sing gugol-gole Patih Lugender ingkang minal-minulya ateges saged njobani wonten ing lalasan. Iya. Munduran nyatane piye? Nyatane Kuline menang Seta Kumitir ning kalah tak sawang saka Kadewa. Lho. Kowe ora ngerti katiasane Katiasane piye? Ampan kandake lo. Katiasane piye? Katiasane Layang Seta lan Layang Kumitir bisa mabur tanpa lar, nyelentik tanpa sokan. Lho, ibarate wewayangan kaya dening Janganangka. Raden Janaka karo Raden Hardi. Lah mula saka kuwi nek Layang Seta iso mabur, kowe aja gumun. Lah nek Layang Kumitir iso ambles ana ing sajroning bumi, kowe ya ora usah. Raden Mas Layang Seta. Kowe saiki duweni piandel. Piandelmu jarene mabur sing tanpa lar. Iso mabur, Iso mentrok sing tanpa sokan. Aku mung kepen ngerti. Saiki buktekno saiki
kira-kira iso mabur apa? Buktekno nder buktekno. Ngomong kasete kok dipamer-pamer nopo. Nek wong ngadepi musuh nggih kula nyatakno. Dadi kowe urung iso mbuktekno. Saya soten pendopo. Mungkin dipun pirsani kalih Kanjeng Ratu dari Kencana Wungu Pak. Wah, rek Janaka mabur kok malah diarani ngenyek. Ning aku ngerti nek kowe mabur, mengko layar dhuwur kae jebol. Jebos siapa? Situ sing jawab. Jarene komite iso ambles. Saiki aku mengpin buktimu, kira-kira iso ambles tenan apa? Kula saged Iso to, ya dibuktekke. saiki mau. Ya saiki kok dadak. Ayo sawu mau. Umpami kula buktekke ambles bumi. Maka rame kene rusak. Situ sing jawab. Yo jare, kon klameke rusak, kok malah sing gandani Apa sapa? paman kondar wani tanggung jawab. Wani tanggung jawab wani. Wani-wani wae. Cukup. Kakang Seto Dua Kutir, Kakang Koncar, Kulo Benden. Ampun panjenengan menika jengkang wontenipun dapuripun Kraton Mojopahit. Amargi menapa Kraton Mojopahit menika pisuaran agung. Sedaya kawula wonten ing Kraton Mojopahit pramila Kakang Benden lan panjenenganipun Kakang Koncar. Kula Kanjeng Sutoratu. Nembe kemawon kula menika entuk wangsit ingkang jewata. Menawi Kraton Mojopahit saged tentrem. Saged kecondhokan menika tiyang saking dusun ingkang naminipun Darma Sasongko Kakang. Damar Sasongko. Inggih. Kaya lho Bapak. Cocok niki. Kersanipun Damar Sasongko bocah saka desa ingkang saged nentremaken wonten ing Kraton Mojopahit. Kaleresan Kakang Koncar. Sampun wonten Sang Jita Ratu. Monggo matur Mo, sampeyan matur. Lho damare ana Sasongko ana Sang Jita Ratu. Sampun wonten Kang. Sampun. Lajeng pundi wujudipun kaneman ingkang saking dusun Lah niki, kenami Damar Sasongko. lah niki. Seta dalah kumitir, nggih niki sing jenenge Damar Sasongko. Yen ngono Raden Mas Layang Seta kae damare kumitir kae sangkane. Iya. Iya ta? Iya ta. Wis wae. Apa ya ana Jawa? Sawatane mboten goro. Ngerti wong Iki goro. Jawa iki goro. Lah wong Damar Sasongko saka desa, lho kok malah Raden Mas Layang Seta kumitir minangka gadut kacane Mojopahit. Lah. Sampeyan iki aja hapus-hapus. Lho aku ora hapus ngomong. Dewa ki ora bakal ngapusi. Lho, nek Damar Sasongko wis cumandha ana ing kepatihan Kraton Mojopahit. Kowe iki matur oleh pengarepane Kanjeng Ratu. Cara kuwi Aku ngerti. aja goroh, aja sisip, aturmu kudu kena dipercaya. Ora goro. Lho kabeh mau sing iso ngrampungi perkara ya mung Damar Sasongko ya Menapa Seta. menika Kanjeng Ratu ing nami Damar Sasongko? Nek kangge Lagi pemanggih nyawan kula aturi mandeg. Kakang Koncar. Nek kangge pemanggih ingsun Damar Sasongko menika mboten Kakang Seta Dawah Kumitir. Menika benten Kakang Koncar. Ya kok mboten lajeng sinten ora ana liyane wong Damar Sasongko utawa Seta Kumitir ki ya mentas saka gunung. Lah iya to, Kowe saka iki gunung aja to. goroh karo Kanjeng Ratu Kencana. Nak kowe goroh aturmu ora pas, nganti kapocot kowe dadi patih ana Mojopahit kowe. Lah kula ketesih bingung Uripmu mesti kramjangan. ya sing dikarepno Damar Sasongko iki sing endi? Wong ya Nyatane nggih kula nggih. nyatane ya Seta karo Kumitir. Lho, ya ta ya ta. Wis wae. Lho kira-kira ana dalam kepatihan iki ana kanoman kang aran Damar Sasongko apa ora? Ya ana. Ya ana. Ana. Wonten. Ana. Wow. Lah piye
kabeh manyo mergo kepepeting kahanan kudu bloko iki ning pengarepane Sang Jita Ratu lho. Oh, wonten nggih. Menapa-napa? Nggih, Sang Jita Ratu terus wonten ing kepatihan Kraton Majapahit kecondhokan Damar Sasongko. Dadi ana tenan kuwi Kakang. Nggih. Nek pancen nyoto nek kepatihan ana Damar Sasongko, enggal kan malah ingsun Kakang. Timbali ning weweling aja ndiklok gone ngadep ana ngersane Sang Jita Ratu. Aja nganti tuwa. Nggih. Seta kometer, sira tak atur. Kuwi mikir dhisik seta kometer. Ya. Mikir. Sang Jita Ratu nggih punika Damar Sasongko saking Inggil Sumendhok wonten ing kepatihan. Dados menika saestu Damar Sasongko wektu-wektu wonten dalam kepatihan. Boten para panjenenganipun marang ingsun Kakang. Boten. Damar Sasongko tak keparengake maju suwan ingsun kuwi Damar Sasongko. Dilo. Kajun dilo. Damar Sasongko. Apa ya nyoto bener sliramu kang aran Damar Sasongko cumudha ana dalam kepatihan Damar Sasongko. Nek kaya ngono, ingsun kepengin ngerti marang pasian yang mengawa kowe Damar Sasongko. Dilo aja ndang aku. Sini wong. Aja nganti kowe paring kita kanoman kang aran Damar Sasongko. Yo kanoman kuwi sing dibutuhake dening Kanjeng Ratu Kencananiku entuk wangsit saka ngersane Jawata sing bisa nentremake ana ing Kraton Majapahit ora ya kejaba Damar Sasongko. Dibutuhake apa ning kasunyatane bareng ngerti marang rupane Damar Sasongko Sang Jita Ratu ya lestang apa yang supaya diaturake dening Damar Sasongko. Kakang lho gendek. apa iki? Iki wujute pusaka sekali konde uga kawujudan nawara.
utawa layang. Lah wong pati aku ora dipercaya. Wis kowe ora apa. Lah iya, lho iki iki ana layange barang. Heh. Iki ana layange. Iki brene. Jajal tak macane layange. Tak macane. Oh. Sampeyan kan Lah piye? layange tak wacane mo. Nyo wacane apa? Wong aku ora iso. Sampeyan iki sing kleru kok. Lho kok kleru-kleru piye? Sampeyan muni pripun? Iki ana layang saka ngersane Sang Juwita Ratu. Gak bener to sampeyan. Nek ajeng maca layang niku gawa rene layange tak wacane. Ya ndang maca nang ngono. Ya ndang maca nang ngono. Sampeyan kleru. Lah klerune. Sampeyan niku le layange tak macane ngaten. Anjene yo Layange gendeng anake. Kok macane? Ha nggih sampeyan kleru. Ya ora, sing bener ya tak macane ngono. Nek ngono tak wacane waca nggih. Layang apa iki? Layang ngene rupane. Ora butuh layang ngono-ngono kuwi patih. Sampeyan yo ora butuh layang. Ora butuh layang apa. Ya Mas layang seto ora butuh layang. Kowe ten. Ya ngono sing butuh layang ya. Patih kok dikai layang kalung. Aku mung kepengin ngerti isine nawala utawa ijoane nawala. Tak wacane ya. Layang saka panjenenganku Kanjeng Juwita Ratu Kencana Wuli. Kakang Damar Sasongko Kakang. Dina iki panjenenganku Kakang Damar Sasongko nganakake Dwi Sayembara. Yen pancen Kakang Damar Sasongko bisa ngundurake adipati saka ing kadipaten Blambangan Wuru Bisma Minaji cilike bondo gedene pateni layang iki kanggo Kakang Damar Sasongko besok kowe bakal gak suwitani. Layang iki kagem bocah desa sing jenenge Damar Sasongko. Saiki diangkat dadi senopati oleh Kraton Majapahit. Diangkat dadi senopati Majapahit. Yo, Aduh. apa kok siramu wong cekel? Lah yo wong kon desa rupane ra gadeg ya dadak dadi senopati. Iki wis dikalongi. Gawani runce minangka tandha. Damar Sasongko. Iki minangka tandha gelar senopati oleh Kraton Majapahit. Iki piyandeler saudara Kanjeng Juwita Ratu Kencana Wuli. Iki minangka kanggo jaga marang kawilujengan munggul ngagemi Adipati Wuru Bisma Minaji Goyang Kraton Majapahit. Sadurunge Jepangga ninggalake ana ing Kraton Majapahit pamita Kakang Patih Lugenden. Ya muga-muga ora kelakon. Malah malah lakon iki
arep-arep ya ora kuya. Damar sasong pamit setolan kumitir. Yang layang seto lan layang kumitir. Sing tak jaluk siramu aja nganti kendhat. Pucikake marang pun kakang ngadepi wis padha ngaji. Ya tak budal. Kakang Patih. Benjang badhe wonten tiyang kewirangan. Oh, piye ta iki piye ta iki? Lho kula niki rak cabar. Dados garwanipun jari cara sabar batis. Lho kula niki rak urung ki kula dadi ratu po. Ngono ya dadak pola mrakaruan. Sampeyan bloko nek kok damar sasongko Lho tempat. kowe iki ora percaya apa piye karo Patih Lugendar sing minoya? Lho kasunyatanipun damar sasongko wis cabar. Polwi sudah dadi senopati. Senopati iki gaweane perang. Lah wong budal perang pamit karo wong tuwa ora dipangestani kok paling yo mati. Oh ngaten lho. Iya, lah saiki ngene, nek jengene Patih Lugendar kuwi ijek gelem nganggo sual, ijek ora kurang akal. Oh ngaten nggih po. Lakon kowe Dadi cara pundi? ratu arep dadi patih. Lajeng kula tumindak pripun, Mbak? Kula tumindak pripun? Kowe takon, Iki kudune piye? Nih tak kandhani. Wis krungu to? Wis krungu to? apa keri kula kok? Mboten krungu kula kok. Ora krungu. Cek. Atare aku yo ora ngomong. Oh, sampean. Ngono. Pripun? Ngene. Ya. Oh, nggih. Oh, nggih. Yaki, ngene kowe ora rekoso, ibarate wong lanang kowe sing patih. Ayo paris to. Awet po. Hati-hati dibalik to. Mojopahit kan pancen sing tak arep-arep geger kraton Mojopahit. Sita Ratu kendhat mengkone nek anak-anakku dadi ratune kraton Mojopahit, aku dadi ning kate. Ora-orane aku jambangi karo anak-anak